niki kula badhe miwiti ngaji. Nggih, dik wau sik pembukaan lho. Urung pengajian mau. Aku munggah jam 9:30 mau ya Nduk ya. Heeh, saiki jam pira? Jam 8. Oh iya wis jam 8. Ya, jamu setelan jam 8 terus ngono ya Nduk ya. Heeh, gak apa-apa sing ngaji wong gendeng ra roh jam iki Nduk. Sampai jam pira ki engko njalukmu Nduk? Lho, jane nek 9:30 niku sik sore apa wis bengi to Nduk? Sore, nek ngajine sore berarti marine bengi. Lah nek ngajine bengi marine. Oh, njaluk sak dobele pancene wong-wong iki. Ya wis dilanjut nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Wis bismillah ngaji nggih. Ngaji niku pasemane wong Jawa, menungso urip pisan sak lumahe bumi mengkerping langit, dikongkon ngaji belajar ngatur jiwa dandani ati. Nggih napa mboten? Muga-muga Gusti Allah maringi hidayah kabeh bengi iki. Acarane tasyakuran dalam rangka aku ra ketok. Halah ya kena sorote lampu ki lho, Nduk. Aku tak mendodok dulu. Dalam rangka tasyakuran kemenangan rilis 2 periode Kecamatan Soko. Bupati pokoknya pinter nyanyi itu mesti dipilih. Nah. Tondo-tondo ini salah satu tondo-tondo bupati sing merakyat, gampang dikenal rakyat karena dia punya kelebihan. You know what? Pinter nyanyi otomatis wongi gampang dikenal. Halo? Kula mirengaken suara emas beliau yang kedua kalinya di sini. Biyen sik ten riko kali kula. Wis dilanjut nggih. Acara netasya apa yang beliau lakukan hakikate sejatine netepi dawuh Gusti Kang akarya jagat. La ing sakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adabi lasyadid. Segala sesuatu kegayuane menungso nalikane Gusti Kang akarya jagat nyembadani nggih. Tidak lupa manusia itu mesti bersyukur kepada Allah. Cita-citane sampean kasembatan tasyakuran. Anak pinter tasyakuran. Pernikahan tasyakuran. Mari sunatan tasyakuran. Rabi meneh tasyakuran. Gak. Halo, panen abe tasyakuran. Syukur ini sebenarnya membuktikan bahwa beliau memang betul-betul netepi ngugemi dawuh Gusti Allah. Syukur atas apa? Syukur atas kemenangan beliau untuk menjabat periode yang kedua. Kemenangan Pak Giri adalah kemenangan rakyat Pono. Nggih napa mboten? Kemenangan beliau adalah kemenangan seluruh rakyat Pono. Orang yang berseberangan mereka rakyat, beda partai mereka rakyat. Nek wis dadi bupati, siapapun rakyat yang ada di Ponorogo, mbah rupane abang, kuning, ijo, ireng, lorak, putih, semua adalah rakyate Pak Giri. Gini Pak Benten? Namanya perlombaan pasti ada pemenang. Namanya perlombaan mesti enek sing menang. Enek sing menang ya mesti enek sing kalah. Ojo ndadekne cilik atimu nggih. Kegagalanmu adalah keberhasilan yang tertunda. Semono Kang Giri ojo bombong, ojo sombong nggih. Sliramu ngemban amanah Gusti Kang akarya jagat, netepi dawuh Gusti. Dadi pemimpin sing amanah, pemimpin sing dicintai rakyat lan manunggal nyawiji karo rakyat. Jika syukur ini dibuktikan, insya Allah Gusti Kang akarya jagat madangne dalan nggone ngomong rakyat Ponorogo gedene 5 tahun ke depan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Syukur perkara loro. Ana siji syukure menungso marang Gusti Kang akarya jagat. Sing nomor loro, syukurmu kepada Allah tapi bisa dirasakan tetangga kanan kiri. Syukurmu marang Allah ning kena dirasakne tangga kiwa tengenmu. Contoh, ketika Anda bersyukur hanya kepada Allah, sampean nyemut sampean karo Gusti Allah tok. Panen apik alhamdulillah. Ning ora sedekah, iki syukurmu karo Gusti Allah. Ning nek sampean bener hakikat syukur yang sebenarnya
adalah syukur yang bisa dirasakan oleh tonggo kiwa, syukur yang bisa dirasakan oleh orang. Ini namanya baru tasyakuran. Uang dikeluarkan, tenda disewa, panggung disewa, kocek dikeluarkan, puluhan juta diberikan. Mergo napa? Hakikat syukuran nggih ngeten iki sing kena dirasakne wong akeh. Sing kena dirasakne masyarakat luas itu yang namanya tasyakuran. Pak nyapa alhamdulillah parine dhewe sok ben panen Pak. Hitungane dhewe muga-muga gak bleset yo Pak yo. Dek ngawake dhewe 5 hektar dek ngenane oleh sekian ton. Ya Bu muga-muga panenane awake dhewe apik. Alhamdulillah. Ning aja lali Pak, sakjroning bondo donyane dhewe enek hake yatim piatu lho Pak. Enek donyane dhewe sing dadi hake fakir miskin lho Pak. Sing dadi hake masyarakat sing membutuhkan lho Pak. Nek iso ayo hasil panen disisihne, disedekahne. Ini namanya tasyakuran. Donyamu bakal direksa dening Gusti Kang Akarya Jagat. Tasyakuran wujud. Syukur kudu enek wujude, syukur kudu enek kasunyatane, syukur kudu enek perwujudan dari ungkapan kalimat syukur. Halo? Iso ditampa apa gak? Saged napa mboten? Alhamdulillah. Mulakno dilakoni ya nduk ya. Ora ana critane wong ahli sedekah rezekimu disuda dening Gusti. Ora ana wong loman rezekimu bakal dilongi karo Gusti Allah. Ora enek critane nduk. Justru ketika kita diamanai rezeki oleh Allah, dititipi rezeki dengan Allah, kita mudah mensedekahkan, kita mudah memberikan kepada orang yang membutuhkan. Insyaallah baliyastad kata Rasulullah, rezeki kita akan ditambah, umur didawakne, awak sehat, keluarga waras. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niki le sing paling abot duduk sampeyan, sing paling abot Kang Giri bupatine sampeyan memimpin puluhan ribu rakyat pono. Nggih napa mboten dongakno muga-muga Gusti Kang Akarya Jagat mayungi lakune ing sarina sawengine. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dadi pemimpin sing amanah lir kadha Kanjeng Nabi Sayyidul Qaum Khadimuhum, di mana pemimpin hakikatnya adalah pelayane rak. Bose sapa? Bose sapa? Hai. Halo. Nduk, sing dadi bos sapa nduk? Sing dadi juragan sapa nduk? Sing bayari bupatimu sapa nduk? Berarti awake dhewe Pak Giri. Kenapa kamu takut? Bukan rahasia lagi negara ini negara yang berkedaulatan nggih, sing bayari Pak Giri awake dhewe, sing bayari DPR kita, yang bayari camat awake dhewe, sing bayari DPR awake dhewe, sing bayari presiden nggih napa mboten? Makanya awake dhewe iki bos, mulanya keliru tuh. Gak apa-apa, diulangi. Karo wong gendeng biasanya segini gitu. Sayyidul Qaum Khadimuhum, di mana pemimpin adalah hakikatnya pelayan rakyat. Sopo sing gampang no bakal digampang nih dening Gusti Kang Akarya Jagat. Jika seorang pemimpin kita amanah, mengemban amanah rakyat, dicintai rakyat, kelak dimudahkan dan akan mendapatkan naungan di surganya Allah Subhanahu. Amin Allahumma. Lengono 7 kriteria seseorang yang kelak layak dan pantas mendapatkan naungan di hari kiamat dari Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya adalah pemimpin yang adil. Kenapa pemimpin adil menjadi nomor 1 ketika urutan di antara 7 orang yang mendapat naungan di surganya Allah? Mergo pemimpin kuwi abot, pemimpin tugasnya abot, mimpin ratusan ribu orang itu tidak mudah. Makanya terkadang daerah sana belum tertangani mergo nang kono luweh nemen. Daerah kene durung ditangani pembangunane, ana sing luwih penting. Rakyat terkadang tidak tahu piye pusinge mumete biadoke Kang Giri. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten?
Sehingga pemimpin yang adil berhak mendapatkan naungan kelak di surganya Allah Subhanahu. Pemimpin amanah, pemimpin yang idam-idamkan rakyat. Beliau memimpin Ponorogo sudah berpengalaman 5 tahun. Saiki ditambah maneh. Semoga-moga diparingi langgeng. Amin Allahumma. Wis, aku pengen ngomong 4 mata sama beliau. Mergo sejarah Ponorogo jarang enek bupati 2 kali. Bener? Bener? Loh, leres napa betul? Oke, lanjut. Ada rahasia nanti sing kula kayak nih. Muka-muka manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jika menjadi seorang pemimpin jangan bangga. Abot. Seorang pemimpin adalah memiliki beban tanggung jawab yang luar biasa. Puluhan ribu rakyat Ponorogo menantikan kesejahteraan, menantikan kemakmuran, menantikan perlakuan yang adil dan sejahtera. Janji demi janji biasanya dilontarkan pemimpin. Janji demi janji sebelum mereka terpilih. Orasi kampanye. Saatnya Pak Giri untuk membuktikan untuk yang kedua. Dan saya yakin bukan satu kesulitan buat beliau. Karena sudah punya pengalaman memimpin Ponorogo 5 tahun yang lalu. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pemimpin yang baik adalah pemimpin yang dibekali dengan iman. Dibekali dengan akhlak. Nomor 1 mimpino dengan akhlak. Berbicara akhlak tidak berbicara soal lahiriah. Berbicara akhlak tidak berbicara jasad. Berbicara akhlak tidak berbicara soal lahiriah menungso. Neng urusan akhlak niku urusane. Akhlak urusane. Jika seluruh pemimpin Indonesia memiliki jiwa dan akhlak yang sempurna, insya Allah bangunlah untuk nomor 1 sing dibangun apa nih? Jerone dhisik to. Urusan jaba gampang kok. Mergo jaba ki ngapusi nduk ning jero gak iso diapusi. Pemimpin yang berakhlakul karimah nek wis belajar bab ati, belajar bab rasa, belajar bab jero, tasawuf kudu ditempuh jalan oleh Mbak Giri. Dan saya kan beliau punya wadah untuk ke sana. Mulano belajar memimpin dengan hati, berbicara dengan hati, bertindak melangkah dengan hati. Mergo napa? Dunia Indonesia sudah terjadi krisis, bukan krisis ekonomi, ning wis krisis nomor 1 seorang pemimpin kudu membangun jiwanya. Bangunan dhisik atine, dandanono atine. Jika orang itu baik, dia akan memimpin dengan baik. Jika hati seorang pemimpin jelek, mereka akan memimpin daerahnya mesti dengan banyak kekurangan dan ujian. Mergo napa? Mergo atine sik kurang apik. Halo? Kenapa kamu diam? Ngantuk? Alah, dirungokne tenan jenduk ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Lho ya napa carane ndadekne atine menungso niku ben apik ketika Allah menciptakan selalu berpasang. Ya apa Kak? Nyatane enek wedok ya enek. Nggih napa mboten? Enek dhuwur enek. Ana isu ana awan ana swarga ana lahir ana jiwa enek, ana jasmani ana. Wis sing penting menungso njabane apa jerone? Sing penting menungso njabane apa jerone? Jerone nggih. Jangan lagi Anda memandang casing seseorang. Aja mbok sawang bleger njabane nduk. Njabane apik durung mesti nek jerone. Nggih napa mboten? Nek menungso atine apik, insyaallah njabane ya katut. Lah saiki ora. Seseorang sekarang gampangan gumun. Nek enek wong serba bayi. Oh, jubah gendeng lho, jubah ki ngapusi bukan? Sik jawab, kenapa kamu mengguyu? Jawaban jubah ki ngapusi bukan? Ngapusi ndok nek jerene jubah wujuding ati
ora. Wong jubah iki kena kanggo ngemis lho, Nduk. Jubah iki kena nggo golek sumbangan ngalor ngidul ngetan ngulon lho, nggih napa mboten? Lho leres napa mboten? Lho niki awake dhewe jangan patek gumun. Apa nek njur wonge klambine ireng kaya Pak Bupati terus wonge ya elek. Durung mesti mbok ireng warna keabadian kok, Nduk. Korban pelecehan ireng gendeng ki, Nduk. Tenan gue ton tak kabari ton. Ngene ceritane. Aku tahun 2007 ngapunten nggih. Tahun 2007 aku ki mbambung dolan ning Mekah Madinah, Nduk. Kaji Gus ora aku noto sandal ning kono, Nduk. Mulane senenganku sampai saiki kula niku noto sandal ten masjid, ten langgar, noto sandal. Lho jenengan kan Gus ora ngurus. Kula niku senengan kula noto sandal, Jumatan noto sandal, salat jamaah ten pundi ngoten kula noto sandal. Ketika wis gelar kaji dilakoni kabeh, rata-rata wong kajine kelambine putih-putih to, Nduk. Jubah putih, kopiah putih, surban putih. Lah gendeng ireng-ireng dhewe, Pak. Jubah ireng, surban ireng, kopiah ireng. Aku dadi rasan-rasanane wong maktab, Nduk. Kayak piye to? Wis ngaju kok ireng-ireng. Ya aku rada mangkel to, Nduk. Ya to. Akhirnya orang ini tak celuk sesuk sampean melak aku. Kan pundi? Ayo wis akhirnya kula munggah nang Masjidil Haram lantai 3 kalau Mas nyuwun tulung nggih mripate sampean lekno aku ya ngono. Ka'bah ke dibungkus kaya kelambimu apa kelambiku aku. Halo. Ka'bah kuwi dibungkus kain putih apa ireng? Aja nyawang kiswahe ireng jabane ning sawangen jerone. Durung mesti nek njabane ireng, jerone ireng. Nggih napa mboten? Mulane pentinge wong urip notati lebih-lebih seorang pemimpin ketika wis tahapan mereka adalah pemimpin sing gelem sinau bab ati, insyaallah mereka akan memimpin dengan hati, berbicara dengan hati, bijak bisa, adil bisa, amanah bisa, sabar bisa, ikhlas bisa. Mergo napa? Menungson wis atine apik, sabar iso, ikhlas iso, syukur iso, loman iso. Nduk, diajeng saka. Yen aku nyawang pas surya mulir kadya kembang alung waya nyirami, Nduk. Apa awak wis padha ngantuk kabeh to nggih? Lah ya sik jam 09.00 to, Nduk. Lah iya kok siup kabeh. Halo. Allahumma kuat ngempet ya, Nduk ya. Iya ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki, sakniki ngapunten. Kalau sudah berbicara konsepnya kolbun, subhanallah. Innama bu'istu li utamima ma karimal akhlak. Seorang pemimpin harus ya napa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang pemimpin akhlaknya sae dan kita wajib taat kepada pemimpin-pemimpin yang memiliki akhlak. Gusti Kang Akarya jagat dawuh ni. Ya ayyuhalladzina amanu ati'ullah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. He wong-wong saka sing padha iman. Raimu menengah kowe dudu wong saka kowe, Mas. Sira padha iman marang ingsun Allah, takwalah sira kepada Allah, kepada Rasulullah lan awake dhewe kudu gelem ngurmati ngajeni pemimpin-pemimpin sing taat karo Allah, taat karo Kanjeng Nabi lan pemimpin sing adil. Bagaimana syaratnya bisa menjadi seorang pemimpin yang adil? Nomor 1 kudu belajar noto. Kudu belajar noto. Wis, Nduk. Sampun? Oh, dereng. Iya. Nembang bareng-bareng nggih. Sampean pengen tembang napa? Tembang manut. Mas, tembang manut, Mas. Durung ngono Nduk tembang manut. Oh, tombati. Tombati. Oh, roh aku yen atine sing rawuh padha remuk kabeh iki kira-kira. Hae didandani ya, Nduk ya. Heeh, sampean njaluk tombati sing lawas apa sing nyar? Sing lawas apa roh?
Sing lawas wis seru. Loh, jabang bayi. Sing digawe pujian ning langgar-langgar ka lho, Nduk. Lah wis apal to ya? Nek sing anyar. Dereng. Wis engko sing lawas karo sing nyar ngono ya. Nek sing lawas iku jaman biyen, nek anyar iki karyane wong gendeng, ngono nggih. Jajal ambil suara Allah. Oh, masuk. Sip wis kowe menengan nduk, aku gak krungu suarane wong kene balas ya aku. Halo sayang. Kamu jangan kalah di sana ya. Kamu muninya yang banter ya. Kamu menang dulu ya. Mari kita muni bersama-sama. Allah masuk friend. Loh, aku kok melok friend. Kamu tenang dulu ya, jangan menggulai ya. Ganti yang sini dulu, ya Allah. Bro, halo, hai. Halo. Bareng-bareng nang ngoten nggih. Tombo. Kok Mas, udah bagus. Ya Allah. Padahal iki anak kula biasanya nyelok anak kula kiri ngono lho, Bu. Mergo iki bapak kiri. Wong anakku dhewe kok nggih ngoten. Wis zaman saiki medsos memang sebagai kontrol, subhanallah luar biasa. Mulakno yes hati-hati. Nggih napa mboten? Wis, ayo Mas, sang ganteng cah bagus. Kompak nggih ben gak ngantuk. Tonggo ati iku limo perkarane. Sip. Kompak kabeh. Kabeh bisa ojo Quran lan maknane iku sing lawas sing anyar piye. Kalau nggak kompak aku nggak mau aku. Bareng-bareng anak-anak ya. Sing anyar piye. Ditutui apa Kak? Kaping pisan. Oh, ngene iki lho dinadani salah bareng ya ngono. Tombo ati iku limo sawernane kaping pisan ngaji Quran diangen-angen sak maknane. Nek sing lawas apa, Nduk? Banter sing lawas apa, Nduk? Sing anyar. Maca karo ngaji ki pantes nek digawe Quran. Nek maca gandengane. Hei, maca buku, maca Quran, maca komik, maca majalah, pantes nggih? Lah wong kitabe di ngajeni kok Quran dadi wacanan. Mulakno tombo atine sing anyar kaping pisan ngaji diangen-angen terus nggih. Wah, iki mesti enek sing nebas iki mesti. Nggih. Ya ngene iki lho. Aku sakjane mau arep nebas aku ya. Heeh, tenang mawon. Siji ditumong telu. Nggih. Nggih ben barokah. Nggih. Mboten napa pun, monggo kula paring kesempatan. Saya anti ngusir bakul di tengah-tengah pengajian Gus Gendeng. Alhamdulillah, dari dulu saya tidak pernah. Mohon maaf. Sekali lagi teman-teman Banser dimanapun kalau saya ngaji di wilayah Ponorogo, se-Indonesia.
Ketika Banser ngusir pedagang, aku malah seneng gelut karo Banser. Karena mereka punya anak, mereka punya ibu, mereka punya bapak, sandang pangan itu teko kono. Bahkan kalau saya ndak segan-segan tak tebas kabeh. Saksine yo anak-anakku dewi. Gini apa mboten? Jadi ngapunten, sampun bagine. Sampun nggih. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Kaping pindho iku sing lawas. Ya, kamu sudah kompak ya? Dituduhkan tidak? Kaping pindung salat wajib lakonono. Salat apa, Nduk? Nek sing lawas. Sing penting wajibnya apa sunai? Lho nggih napa mboten? Lah wajibe durung dilakoni kelingan tombo ati jaman biyen salat wengi tok. Salat sunah tok sing dilakoni. Nggih napa mboten? Lho ki engko tak wedar kanggo sangun dandani atine awake. Sing nomor loro kaping pindho salat masuk apa lagi kaping telu iku sing lawas. Teko eneh. Halo. Kaping telu wong bagus atine kumpulana. Sapa sing dikumpuli, Nduk? Wong bagus, nek sing lawas. Wong kang soleh, berarti sampai nek pengen dadi wong soleh, kumpul karo kang soleh. Lho, nek sampean pengen dadi wong soleh, kumpul karo kang soleh. Soleh teko apa gak iki? Leh. Nang di soleh. Lho, nek kula sing anyar gane Gus Gendeng derek lampahi guru kula Gus Dur. Napa? Kang aran soleh. Lho. Bagus atine karana mapan saring ilmune. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lha niku lho Nduk, sing darani wong kang soleh niku wong sing piye? Engko tak wedar, oke? Sanggup sampai jam 12? Los, nggih. Kaping papat. Delan-delan ning ngujul kae. Halo. Diajeng. Tak jaluk seliramu mbok ya aja gapleki to, Nduk. Halo. Kaping papat. Iku sing lawas. Nanti kalau tak dudui buat pujian ya ning langgar masjid ya. Tapi kamu eling tidak? Kaping papat laku tirakat lakonono. Laku apa? Nek sing lawas. Watang sira sing betah, mergo jaman semono pancen larang. Lah iya.
Lah nek tirakat adanya atau tidak adanya nek wis netepi laku tirakat ya kudu gelem kaping 5. Iku sing lawas. Nomor piro mau, Dok? Kaping 5. Banter. Zikir. Iya nek melek. Loh. Kenapa kamu mengguyu? Mak De Kang. Nomor 5 zikir wengi ingkang iya nek melek. Lah nek turu ora dikir belas lah. Nggih mboten. Sing anyar didudone napa mboten? Kaping 5 zikir siri dalanggengno. Zikir apa, Nduk? Zikir apa? Zikir siri dilang jangkep 5 tombone ati kenek dadi sangune dhewe nyampurnakne madangne bagusne ati gir lahir batin menungso Gusti kang akarya jagat ora ndelok tata lahire ning Gusti kang akarya jagat ndelok jerone. Inna akramakum indallahi atqakum. Wong sing paling mulya ning ngarsane Gusti kang akarya jagat kang kiri dudu jasate dudu lahire ning ukurane iman lan takwa menungso manggone ning jero. Akhirnya podo uncal-uncalan rebutan jajan. Apa kuwi mau? Ya. Halo. Kamu ngrungokne apa ora? Wis entek porong jajane. Sampun. Wis dilanjut nggih. Bismillah. Ayo belajar saiki. Gus, ya nopo carane noto ati, Gus? Ngapunten ya, Nduk ya. Sepurane nggih. Lahir batin ya kene. Ya wis, matur suwun. Gitu aku ora doyan ngono piye? Lanjut nggih. Mengke paruan kali kula. Shallallahu ala Nabi Muhammad. 5. Ya napa sih Gus? Wong nek atine apik njabane mesti nggih napa mboten? Kiat-kiat sejatine nek menungso pengen nata atine 5 to batin iki iso dadi sarana modale menungso nata atine dhewe. Nomor 1 napa mau, Nduk? Ngaji diangen-angen sakma. Ketika kita ingin nata atine, Nduk, rata-rata wong ngaji Quran pandai lincah lesane ning atine terkadang tidak menghayati apa sing dadi isine Quran. Dia hanya mampu membaca tapi hatinya tidak dilibatkan untuk meresapi, untuk menikmati bahwa itu sebenarnya kalamullah, dawuh-dawuh Gusti kang akarya jagat. Mulakno nek jenengan ngaji Al-Qur'an tamatno huruf demi hurufnya, atimu jangan ngrasakne akan beda ketika kamu merasakan nantinya. Gak percaya dilakoni, ojo gajah diblangkoni, iso gojah ra iso nglakoni, gendeng wis tak lakoni kabeh, Nduk. Ketika saya mengaji Bismillahirrahmanirrahim. Meripat saya mendelok. Maksudnya mendelok huruf-huruf iki lho, Nduk. Lesanku, atiku yakin, seyakin-yakinnya bahwa Quran adalah mukjizat. Dikatakan mukjizat, Quran iso dadi tombone wong loro, terutama loro
Nggih napa mboten? Niku sampean lakoni kaping pindho salat wajib lakon. Gus napa saged salat kangge dandani ati? Ngapunten Nduk, hakikat salat itu penyucian jiwa. Lir kadya dawuh Bapak Sunan Kalijaga nggih lewat tembang lir ilir. Cah angon penekno lunyu-lunyu kanggo baso hakikat salat penyucian jiwa. Salat iku urusan ati, salat iku urusane dhewe karo Gusti. Berarti nek salat sing deling-eling kudu, nek salat sing deling-eling kedah Gusti. Ning apa menungso nalikane jumenengne salat mesti eling nang Allah. Oi. Halo. Apa kabeh menungso nalikane salat njur eling ning Gusti Allah kabeh nggih? Sing mbok eling-eling sapa to, Nduk? Sing mbok eling-eling apa? Ketika salat, as-salatu lidzikri, as-salatu mi'rajul mukminin. Salat hakikate sowane menungso marang Gusti kang akarya jagat. Salat hakikate manunggaling menungso awake dhewe karo Gusti Allah. Lho Gusti Allah manggone nang ndi? Woi. Diampun meneng kabeh iki. Oi. Kenapa kamu diam? Mengenteni lagi toh? Iya. Dilanjut ya. Dari mana tadi? Gusti Allah. Neng ndi to Gusti Allah kuwi, Nduk? Gusti Allah aja mbok goleki sak jabane awakmu nggih. Gusti Allah nyawiji manunggal nang awake dhewe. Qalbun mukmin baitullah. Atine sampean kabeh iki lho nggih singgasana jumenenge Gusti Allah. Mulane nalika sampean salat wis ora sah mandeng, ora sah bayang dek, rasah delok, rasah mikir sak jabane awake dhewe. Saged ditampi napa mboten? Berarti nyawang, mandeng, ndelok, fokus neng salat urusane karo Gusti. Berarti sak liyane Gusti Allah ayo didekek digletakne aja digawa nalika Lah nyapa masalah sawah mbok eling-eling? Masalah kreditan mbok eling-eling? Nggih napa mboten? Iki sing darani salate wong munaroh raimu kuwi munafik, munaroh. Halo. Salate wong lain di mulut, lesanmu lantang menyebut asma Allah, tapi hatimu suwung ora ono Gusti Allah belas. Nggih mawon. Dibenderne ta gak? Pengen ta gak salat sing tenanan? Ben iso dadi tombone, ben iso bagusne. Bagusnya ati mergo bening resiki ati nggih. Mulakno nalikane salat, kiat-kiat salat supaya atine dhewe ben apik. Halo. Hai. Terus ya Nduk. Ngapunten nggih kula ngertos nek jenengan badhe nerusaken lampah, Mbah. Nggih. Nggih. Nggih, monggo. Nggih, sami-sami. Nggih, ndherekaken Bu Kaji, nggih. Bu Wakil, nggih. Halo. Yes. Ya friend. Terok, friend. Halo. Sawangan. Iki lho. Gendeng wis ora sampai kiriman gendeng iki gendan sing disawang. Gendeng nggih sing disawang nggih. Salat kudu iso bagusne. Mulakno nek salat ora sah ndelok ndi delok atine
Paham ya, Nduk? Sampai nek salat mripatmu melek apa merem to, Nduk? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jabang bayi, ya Allah Gusti. Hei! Sik to, aku tekok jawaban sing kompak bareng ya, Nggir. Nalikane sliramu salat urusan salat karo sapa, Nduk? Nek sampean salat mripatmu melek apa merem? Oh iya, bener. Saya boleh meneruskan, sayang? Sapa wong saka nalikane salat mripate melek, aku yakin atimu merem. Atine nek salatmu melek, atine merem. Percaya apa gak? Loh, sik to yo, iki tenanan iki, Nduk. Allahu Akbar. Loh. Sik to. Loh, bener apa gak? Loh, sik jujur ae, Nduk. Allahu Akbar. Sulalatan. Lho, nggih napa mboten? Made leres nggih. Lah iya. Allahu Akbar. Jabang bayi rukuh luwedhek kaya wis digawe. Ya Allah nin, apa ora dirukuh nek to iki janine. Mergo ngarepe rukuhe let. Lah kowe mbaten Gusti Allah apa mbaten rukuh ledhek? Lho, jujur. Sik to, sing mbok batin ki Allah apa rukuh iki mau? Mergo mripate Allahu Akbar. Ambek rek rukuh buka jenek monte-monte ning ngene. Ya Allah, mergo mripate ngarepe rukuh enek monte-montene. Lho sampean batin apa gak? Lho, mbok batin apa gak? Allahu Akbar, gajah duduk. Allahu Akbar wadimor. Mergo ngarepe mereke batin Allah pemereke sarung. Iki korban nek salat mripate akhire atine sing bener berarti piye? Nek salat mripate ning atine kilendek. Nggih napa mboten? Nek sampean Allahu Akbar rukun nek munten-muntene roh apa gak? Gajah duduk roh apa gak? Cap mangga roh apa gak? BH roh apa gak? Merek sarung BHS kuwi lho. Roh apa gak? Mergo mripate Allah ketok apa gak? Allah ra ketok kok mbok golek karo mripat melek apa ya pedhok. Gaib dilawan gaib. Mulakno nek salat mripate ning atine wis paham anak-anak? Mulai besok dipraktekne nggih. Allahu Akbar, salat mripate merem dingkluk mandengo atine, deloken atimu sawangan atimu dhewe, mulai sampean takbir tumekaning salam pandengen atimu dhewe, Fatihah yang kau baca rasakno ning ati, donga rukuk sing mbok wacane rasakne ati, donga iktidal sujud tahiyat, semua bacaan di dalam salat wacane ning rasakno karo mulakno salat sing tumak tegese tumak ninah niku sing alon salate ben kenek dirasakne. Nduk, sepira suwene iki salat marang Allah sik luwih suwe kowe ngurusi pasarmu, luwih suwe kowe ning sawah, luwih suwe kowe ning Tegal, luwih suwe kowe ngurusi daganganmu. Nggih napa mboten? Mbok yo sadar to nggih. Awake dhewe urip ki karek pirang dina kas. Ibarate wong mlaku separo lakon wis dilewati, Nduk. Sadar yo ngger yo. Ning sawah oleh, ning mbok aja lali Gustimu. Sing nukulne pari jagung kaya Gusti Allah, ngger. Sing nukulne cengkeh sembarang tanduran Allah. Aja dhuwur Allah mbok gawe sak penake dhewe. Allah mbok sepelekne. Allah gak mbok anggap, Allah gak mbok reken. Nek menungso pole wis kaya ngene entenono murkane Gusti kang akarya jagat teko ing titiwancine bumi mbok tandur ora bakalan tukul. Syukur kowe. Apok kowe. Nggih napa mboten?
Lha niki lho mulakno ayo wayah dadi wong sing ngerti wayah ning sawah ya ning sawah, wayah salat nek iso ya ndang. Nggih napa mboten? Berarti nek salat mripate ndingkluk ndelok kabeh dirasa engko alon-alon awakmu bakal iso ngrasakne nikmate ati ki sing penting mergo ati sing bening, ati sing apik ya kuwi jumenenge Gusti Allah. Saged ditampi napa mboten? Nek ora iso aku tak mulih aku, Nduk. Iso ya? Oh. Apa isih bener ki jam 09.00 nggih? Oh, jam 09.00. Iya, diterusne apa gak? Sing nomor 3, wong kang soleh kumpul. Nek wong kula wong bagus atine. Sing garan wong kang soleh sing yak napa Gus? Aku ki gak roh apa mesne jubahan, sorbanan iku mesti wonge soleh. Durung Mas. Mulane kang aran soleh wong bagus atine. Nggih napa mboten? Enek nduk ya Allah wonge gak patek kenal langgar, gak patek kenal masjid. Salat yo blang gonteng, salat kadang lakoni kadang enggak, ning akhlake apik, kelakuane apik, tindak tanduke apik. Aku le seneng kumpul wong ngene iki, Nduk, timbangane dina lek sarungan, sorbanan, jubahan ning ora iso rukun karo tangga, ben dina salat lakoni, ben dina jamaah gak tau telat, ning karo tangga gak gelem rukun, karo tangga gak gelem aruh-aruh. Wong kene yo enek ngene iki, Nduk. Wonge gak teko to tapi Nduk ya. Aja. Halo. Gak bareng hakikat salat ndadekne orang-orang yang berakhlakul karimah. Salat kuwi ndadekne wong ki atine apik. Salat jahat, salat gak gelem rukun karo tangga, salat gak gelem diajak guyub rukun karo tangga. Lho ngapunten, awake dhewe ki wong Jawa ki duwene duding apa jempolan? Duding karo jempol apik endi? Monggo pinah. Monggo dipun monggo dipun monggo disekecak. Sae napa mboten? Monggo tunjuk, Bu. Monggo disekecakne monggo. Apik endi jempol karo duding, Nduk? Jempol nggih. Ning kabeh ana papan dununge dhewe-dhewe nggih. Sak apik-apik jempol sejatine nalika sira jumeneng salat kalawan kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah. Sampeyan nggih duding apa jempol? Asyhadu alla ilaha illallah. Masa enak ngene iki, Nduk? Gak enak ya sing enak. Asyhadu alla ilaha illallah. Iki angka piro? Allah harus menyatu dengan diri kita. Tunggal, Allah kudu manunggal dadi siji karo awake dhewe. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Ngertenono wong saka yen salat sing mbok lakoni sejatine ben menungso dadi wong sing jempolan. Wis saged ditambi. Salat ki dadekne wong apik, kowe salat ben dadi wong ngene. Kenapa kamu menang? Merungokkan. Nduk, kapan sholat bisa menjadikan kita menjadi orang-orang yang baik? Selama sampean sholat bener jumbuh lir kadya dawuh Sunan Kalijaga, nek wis sholatmu iso basuh dada dira, sholat iso ngresiki ati, baiknya hati akan berimbas kepada akhlak dan perilaku manusia. Wong kadang mau apik jabone ning durung mesti apik jerone. Jasate apik, lahire apik, sarwa pengagemane sae ning atine durung mestine apik. Nggih napa mboten? Ngono ya Nduk ya. Mulakno belajar sing tenanan nggih. Kaping 4 laku tirakat lakonono awake dhewe wong Jawa. Leluhur awake dhewe wis ngajarne kabeh. Bapak mbokmu mbahmu mbiyen Nduk pegaweane tani.
penghasilan ning ora sepiro, ning mergo gedhe tirakate nyatane anake ya sukses kabeh. Nggih napa mboten? Ning saiki wis jarang wong sing gelem laku tirakat. Sampeyan ki anak-anak sing mambu tirakate wong tuamu, anake lair dipasani wetone, sesuk eptanas ujian wong tua melok prihatin, melok poso. Nggih napa mboten? Sehingga anak-anake sukses. Lah saiki ora, mergo anak ora tau mambu tirakate wong tua, akhirnya anak padha mesakat sak benake dhewe. Wong tua budrek sumpek bingung ngrasakne polahe anak. Nggih napa mboten? Mulane sing gedhe tirakate ya ngger ya. Kaping 5 zikir wengi ingkang suwe, zikir wengi iya nek pas melek. Mulane kula ganti zikir siri do langgeng, zikir siri hakikate zikir rahasia, zikir sing dibaten, sing sak wayah-wayah kenek dionekni. Understand? Zikir raha berarti sing muni, sing zikir kenek dionekni sak wayah, sak enggon. Oke. Halo? Zikir mulih tekan kini. Halo? Aku yakin seliramu mau sing mlaku tekan kini langkah demi langkahmu suwung, Nduk. Nggih napa mboten? Mulakno mulih tekan kini, Nduk. Nek iso Gusti Allah rangkulen kalawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rinolan. Nggih napa mboten? Lah sampeyan ki wis ngrangkul apa sik gandeng? Gandeng. Lapangan kebak tontonan kowe nggawa bocah cilik mbok gandeng, ucul teko gandengane anakmu. Nggih napa mboten? Ning nek anakmu mbok rangkul ilang apa gak, Nduk? Mulakno Gusti Allah rangkulen aja mbok gandeng. Yen seliramu jawab Allah mbok rangkul apa mbok gandeng, jawabe mbok gandeng. Percaya mergo napa? Seliramu eling marang Gusti Kang Akarya jagat. Mbok nalikane ning langgar, masjid, musala, majelis zikir, metu tengah langgar masjid, Allah wis mbok glethakne, Allah mbok klembrukne, Allah wis gak ana ning jero atine awake. Bener napa mboten? Leres napa mboten? Mulai engko dilanggeni zikir siri, belajar istighfar di batin, sholawat di batin, lan demi langkai dhewe nek iso ayo zikir Allah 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 Allah. Zikir napa mboten? Zikir napa mboten? Allah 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 Allah. Sak langkah lho Allah, Nduk. Sak langkah Allah, sak langkah Allah. Sak langkah Allah, sak langkah subhanallah. Iki jenenge lagi ngerangkul Gusti. Nggih napa mboten? Loh, 4 langkah 1 kalimat tauhid. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ning di batin. Ya apa? Nggih napa mboten? Waduh kesuwen Gus. Lho gak apa-apa tergantung langkahmu kok, Nduk. Semakin cepat langkahmu, zikirmu iso akeh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan cepet nggih mboten. Halo. Nek manut alure zikir, alure langkah, mulakno nek iso awake dhewe kalawan Allah Kang Maha Suci, kudu rangkulan rino lan wengi zikir dumateng ngersane Gusti. Paham? Nduk. Mulai engko bengi tasbih sing nyentel nang gane centelane klambi sampai butuken ku lho, Nduk. Engko bengi, mulai engko bengi lho ya. Halo. Engko uncano nang dhuwur kasure sampean. Blek sampean teko mapan turu tasbih gawenen zikir. Allah, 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 Allah. Halo. Sing sepuh ngapunten Mbah, sing wis sepuh-sepuh mboten sanggup berfasih nggih, pun sak saged-sageden jenengan. Wong tuwa iki biasane kongkon muni fase Allah ki angel. Allah, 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 Allah. Kene Allah, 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 Allah ning krungune awake dhewe. Allah, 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 Allah. Dadi Allah, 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 Allah sampai mripat tertidur lelap, sampai tetap zikir dumateng Gusti. Nek wis tangi turu, halo. Aja kesusu kowe mencat teko amben teko tempat tidurmu ya, Nduk.
Lungguh tengok-tengok tak urui ngene. Lungguh, gini Muhammadan. Mari lungguh akhirnya ngombe pancen urung dipinarakne belas Mas. Wah, plek itu nah. Ya Allah, Nduk. Sepurannya aku tak mimik dulu sayang ya. Kamu jangan mendelok. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Ada yang salah? Aku mau piye? Sing bener. Tak genah nduk. Aku ki mau nerokne mbahku mbiyen. Mbah-mbahmu mbiyen ki nek muni bismillah apa semelah. Lah iya. Ning sing tak nggumuni lho Mas yo semelah nggo nyuwuk bocah yo mandi ki yo. Lah wong saiki fase bismillah nggo nyuwuk ra mandi belas e Kang. Lah kok bismillah kalah karo semelah. Ya Allah nerokne nggih napa mboten? Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Nek wis sampean lungguh nang turun sampean donga ngene lho Tun. Ni Sriti dongono. Halo. Sampean aja langsung nyat aja lungguh sik sak menit ndonga Duh Gusti mugi-mugi gesang kula dinten niki langkung sae kali dinten kala wingi nek wis ngono sampean ngadeg tangi turu biasane sampean jujuk endi Nduk? Oh nang jeding. Oh pipis ya Nduk ya. Eling-elingen Tun ya. Mulai sesuk esuk langkah demi langkah nek iso kudu langkah demi langkah kudu sing disebut asmane Allah, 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 Allah. Jemek. Halo. Semakin adoh kamar mandimu, semakin banyak kau menyebut asmane. Mulak nek nguyuh nunut tangga. Halo. Ben wakeh. Lho kulinakno nang sawah dzikir. Nang sepeda motor dzikir, mlaku dzikir, blonjo dzikir. Napa? Sapa sing wis iso ngulinak ning istiqomahe atine dzikir marang Allah, jaminane matine besok husnul pengen boga? Pengen husnul khotimah bukan karena doa. Mulane sampeyan aja seneng-seneng didongakne. Ayo kowe donga niku elek napa apik? Alah omonge sapa? Tak dongakne. Mbah sapa Mbah Bupati ki mun dongakne to. Tak dongakne muga-muga sing diutang ndang lunas kabeh. Aku moh ngamini ngene Nduk. Tenan tak kendani kowe. Mbah Yai nek ndonga kan mesti to Nduk nek pengajian tak dongakne sing diutang muga-muga ndang lunas kabeh. Sampeyan mesti muni nek aku moh Nduk. Mulai sesuk nek sampeyan didongakne ngono, tak dongakne sing diutang ndang lunas kabeh. Kowe meneng kabeh aja enek wong siji sing muni amin Nduk. Ngelu kiyaine kuwi Nduk. Lha iki piye to tak dongakne sing diutang ndang lunas kabeh nek sing amin. Nggih Mbah, dek wingi jenengan ndonga ngoten. Lah terus, lah kula mulai sik ditagih Mbah. Lah sing arep lunasi utang-utangmu ya sapa? Nggih napa mboten? Maksudku sing logis lho nek ndongakne yo nek wali ngono sadokune metu dongakne utange ndang lunas sesuk jame jeglokan duwe mak banget ngono. Sampeyan sing duwe utang ngajung kon jajan. Oh, kabeh duwe utang ya. Gak apa-apa urip tanpa utang ki bagaikan wajah tidak berjerawat kok Nduk. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Wis intine sejatine ngaji Quran, salat, wong saleh, tirakat, zikir niku hakikate kanggo nata atine awake. Mulakno wong salat hakikate bagusne akhlak, wong salat bagusne atine dhewe. Nek wis wong salate tekan nggon, insyaallah atine bakal tata. Nduk, ora ateges aku ora duwe rasa percaya karo sliramu diajeng ning sepurane yen aku pengen ndelok jamku dhewe ya Nduk ya. Engko timbang tekok sliramu mbok jawab jam 09.00 ngono inggih. Aku tak mendelok jamku sendiri ya. Ya, nanti aku menyilih dulu aku. Lali, Nduk Cahayu nyilih Nduk. Jajal aku tak mendelok aku. Loh,
Geplek iki panjenengan. Alhamdulillah kok ya renek wong belet nguyuh ya. Ya Allah, alhamdulillah. Diajeng. Aku roh yen atimu wis manunggal dadi siji karo atiku. Mulane sliramu abot ninggalne aku. Semono aku abot ninggalne sliramu, Nduk. Halo. Jamu bosok tibake, Nduk. Lah kok wis jam 12 kurang seperempat to, Ngger. Ya ampun, muga-muga barokah ya, Ngger. Dieling-eling awake dhewe urip ana ing alam donya mau sauntara ya, Nduk. Iki acarane napa ndonga napa pripun? Ndonga njaluk sing dawa apa sing ndek? Alah-alah ora usah ngapusi atimu dhewe. Dijak ndonga dawa ngono ya wis mbok batin kok saiki iki. Wis bismillah muga-muga barokah nggih. Kang Giri muga-muga anggone netepi langkon dadi bupati muga-muga diparingi langgeng karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Iki ndonga cara Jawa apa Arab? Ndongane gawe Jawa apa Arab? Ya wis, bismillah. Aku tak lungguh kene gak apa-apa ya, Nduk ya. Berdiri sama tinggi, duduk sama. Ya wis mboten saya bingung. Nduk, aku tak mengadeg lagi. Ala-ala sik to ya. Mandine donga mergo teko. Betul? Mula nek sampean muni amin, amin mumbudal teko. Aja mu ana ing le. Bedane pripun Gus? Nek wong amine ning lambene tok, tidak ada getaran di dalam hatinya. Amin, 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 amin. Iki mesti amine lambene tok. Ning nek teko atine cekelen dodomu, grayana dodomu sampai ada getaran. Amin, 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 amin. Sampai dodomu horek ndredeg, ini berarti amin yang diberangkatkan dari hati. Insya Allah cepat kasembatan. Amin Allahumma. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad.